keluarga ing desa Watuagung anggone golek pangupa jiwa endi papan ngendi wae diparing ana gangsal lancar ora ana sambi kala apa-apa semono uga ya nok aku sakbubare nyun melu nyunake berkah pangestu marang keluarga agung desa Watuagung sakbubare saka kene paring ana gangsal lancar payu laris tan ana sambi kala apa Allahumma amin bungah tanpa upama seneng aku neng kene nok tenan keluarga agung ing desa Watuagung padha nindakake sayek saeka praya angangkat karyaning praja utawa angangkat karyaning desa jalaran nok ana tetembungan nok ana desa mawa cara negara mawa tata seneng nok sing beda agama ora padha sulaya beda panemu ora padha digawe padu nindakake golong gilik sedyaning kayun anggone mertingaruhi desane tenan kok no nek sing mampu no ora masalah no merti desa nek sing kurang mampu ekonomi rendah no dirawi ngadol godhong ngadol kayu buruh tandur buruh matun liang ngadani syukuran liang ngadani mertingaruhi sing jaga desa rumangsa manggon kepenak turu kepenak ana ing mapan desa Watuagung le tetandurane sawet kinaringan tulus pinaringan wulu wetu sing tikel matikel perlune sesuk pendakton diadani ka desa meneh nanggap dalang Pak Jumari Hadi Junarto oke ning yo aja larang-larang kok ya werna-werna nak yo mula Kang Soki aku bungah tanpa upama kanca-kanca aja nganti padha plerok-plerokan ya Cak tinggal kaki pantai kaki pulau koyo sekele iku budaya ojo ditinggal tapi bagian bagimu koyo sekele iku budaya ora kepareng lenggusik ora kepareng lenggusik nindakake syariate agama suci sing padha nindakake agama suci ngrasuk 5 wektu nah monggo aja nganti lena kang dadi kewajibane